Tung. Gak. Wes ora tak pateni. Dek pinter lah Mas, nek Donoto mambengi wis gak turu ya. Ora turu gara-gara awakmu srek ya sewengi utah. Lah piye kok njaluk ngono? Rek ayo kok pinter munggah-munggah barang mandek-mandek barang ya. Oh, lah iki apik kok Iki karepe dhewe apa kongkonan wi? Karepe dhewe apa kongkonan? Kongkonan. Kongkonane sing digawe kon karaoke. Oh ngono. Apa le bedane Mas? Lah yo balik tahun 2007, Dek. Tahu ngono? Tahun 2007 ki ngono nek jaman pisanan nyucuk lampah ki urung ana orjen, urung usum. Urung usum nganggo apa? Karaoke yo apik. Jere nganggo desel. Ha yo desel ndah ya ora masalah, sing penting budal mulih bayaran. Ngono lho, ya apik tenan. Iki lho. Duke bingung lah kok enek penyakit penyakit. Penyanyi, Dik. Enek penyanyi ini origine ndi? Ngono ya, Bu ya. Tangkel nggih sampean. Nggih niki kados niki keadaane donyane awak dhewe wong seni iki ya ngene iki. Tapi apik. Aneh tapi nyata. Lo lagi iki ya Bu, penyanyi kon budal orjane gak oleh budal iki lagi iki. Aku seneng ngono atau Kita kembali ke zaman dulu. Volume saya dikurangin. Tapi anu Tek tiwas Cak Momon tuku orjen anyar lah. Tiwas tuku orjen anyar ora tau kanggo. Apa tuku orjen anyar wong tanggapan yo ora ono kok tuku orjen anyar kok iso rumang sampe. Sabar Cak nggih. Iki pokoke sing penting matur nuwun senajan awak dhewe iki hiburane ancene rada angel khususnya untuk hiburan. Angel yo ning kene ning kono-kono ya akeh hiburan ya biasa nggih. Tapi ya kudu tetap bersyukur Kak Kato. Ya syukur batal. Ya kudu tetap bersyukur alhamdulillah. Ya matur alhamdulillah. suwun lah kanggo pemerintah desa masih diperkenankan. Hajatan cek diolehi walaupun hiburannya enggak ada. Tapi aku yo ora kurang akal. Piye? Penyanyine kon budal. Aku dibatalo yo moh. Tetep budal. Aku tetep budal. Aku gak ngurus kok. Iya padha wae. Lah cucu lampah kon batal kon apa? Lah Cucu lampah apa mari corona? Ya ora iso kudune ngono Lah kuwi. MC ini batal aku tak demo, cucu lampah batal MC ini MC batal. kudu batal ya. Penyanyine kok budal dhewe kowe. Pokoknya nek MC nek cucu lampah batal, MC ini kudu batal. Kudu batal. Lah ya nek MC ini budal, cucu lampah ya budal. Kudu budal, heeh. Penyanyine ya budal. Kudu budal. Tukang orjen gak budal ndah. Terus orjen ku piye? Orjen ra apa-apa. Zaman saiki ora kurang akal Kang Momon. MP3 mumbruk. Tapi itu kesannya itu gimana gitu loh Kang. Iya nek kesannya gimana itu tetep wis jenenge wong mergawe ki jerbas ki mau biaya. Apa-apa nek dibiayai terus ra budal ki ayo pincang. Yo pincang. Tetap kita harus kita berupaya untuk memberikan yang terbaik. Andok rono sampean. Piye? Jaga jarak. Neng aku kok sampean juga jaga jarak. Soapan ki meteng kok jaga jarak. Terus ki soapan. Soapan metengmu. Meteng ya majer kok meteng. Ije. Nyanyi. Kudu nyanyi. Penak menjak murah nyanyi tak colok nih neh. Wong HP ini ya rada bosok iki. Kayak wonge ya nek dicolok mo. Nek wonge nek dicolok ya gak buak ae lho HP ngono kok. Ya sesuk tak tumbas nonen to. Sing ora pengertian Kang Antok sampean. Tak utangno. Tapi golek ya anyar kok karaoke, apik wis ta apik. Caki sesuk iso pinter bocahnya gue apik. Wong biasane gak kawan kok. Ambek mambengi iki tak kongkon apa goblok. Apa to? Endi nyanyiane renek iki? Apa sing mbok takokno apa? Wis oleh ganti to? Lah iki matamu lho ora mbok ngeti matane di. Iku lho, tulisane wis oleh ganti. Matane. Oh, alah. Dingetno to, makane cok kopek nek nang omah. Lah kuwi lho, heeh. Wong wedok kopek nek nang omah.
iso mandek lho arjenku. Iki apa iki kabel iki? Mandek piye wong ancen apa dibalenine Dek. Ngono. Kan kowe tak sosor. Balikane ya, Mas. Kowe tak sosor banyak. Penak ngene ae lho aku iso balikan. Ya wis, lah sesuk lak grup dhewe gak payu no Dek. Bu wae aja guyu Bu, nanggap dhewe, Bu. Ira tulisan apa ora le? Seto, Mas. Kan Endi, ngene Le? to carane. Ayo. Oh alah. Ya, semoga ulin aja. Iki mesti YouTube-ku apik sesuk iki. Kita karaoke bareng-bareng, Cok. Wis oleh
apik aku. Ya ono ya ini. Tenan aku lagi iki yo Mas. Lah, Aku iya. wedi nek masuke iki lho. Masuk itu. Kena kleru. Nek mlebu lagune to? Mosok bingung penyanyi kok bingung. Aja Loh. bingung. Aja gampang bingungan. Jira Tapi aku penyakit lho kok penyanyi. nek masuk liya-liyane aja sampai bingung. Ya ora, kuwi wis ora dalane. Wis ora dalane. Ngono apal kok. Wes apal ya Kang Anto Apal ya brugal alhamdulillah. kok rumah kamu. Ije, Pinarakin ije, Mbak ije. Win Monggo. nggih. Ije, Heeh. ije. Kene Kang Momon. Ayo. Kene men gak Heeh. anu gambarmu gak mbulak ning kono kok rumah kamu. Ejir mangsa Pokoknya sing penting ki matur Sing suwun. matur sembah nuwun. Piye rapiye tetep budal Mas yo kahanane koyo ngene. Tetap bisa Heeh. berkarya. Tetap bisa berkarya. Apapun kita seorang seniman, pekerja seni, kita selalu akan berusaha menghibur panjenengan semuanya. Injih. Boh piye carane? Walaupun kahanannya tidak memungkinkan, namun kita berusaha semaksimal mungkin untuk memberikan yang terbaik. Ora nek orjene ya wis di-download to MP3. Senajan ya rada Kreatif. modal sidik, modal sidik tambah kuota. Tambah kuota. Lah iki masalahnya bayarannya ora enek tambahan kuota ki ra ono. Dadi Ya kok matur nggone bose. apa wis entek kok. Wes entek. Wis entek kok. Wes entek ya. Wis Nggih, ra nggih, apa-apa nggih. pokoke disyukuri. Alhamdulillah. Yo lagi ning antru iki Kang Momon. Pertama kali ya. Pertama kali baru ada penyanyi ternyata enggak ada orjennya karaoke ya baru di sini. Baru di sini. Luar ya, biasa, luar biasa pokoknya. pokoknya. Nggih. Soalnya kono-kono ben penangsal. Tapi ora apa-apa karek 10 dino ya kok Bu poso wis. Baik insyaallah pokoknya 10 dino insyaallah kita istirahat. Wis Ya, karek kono lah badu oleh bah ora karek kono moso iso Wis pokoknya muga-muga bar riyo Lah, awak wis dhewe sing bisa penting malah normal kembali. New normal. New normal kita Penghasilan terapkan. kita normal. Pekerja seni semuanya normal, Normal, pikiran kita normal, bayari utang ya normal, kabeh iso Beraktivitas kembali beraktivitas sehingga seperti menuju ke biasa. normal Nggih. seperti biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah, Kak wabarakatuh. Cak Momon. Ije. Jenengan pun nate sowan mriki. Sepindah Sepisan ini. sepisan iki. Oh, alhamdulillah. Baru satu Sowan kali daleme ini. Bapak sinten nika? Wonten dalemipun Bapak Rati Ibu Lanem. Bapak Rati Pulanem matur suwun lumantar panggerga busana kondang kaloko Mbak Vika Vika Furirani Lasem Saking saking Brenggolo Brenggolo Kali Tidu. Tidu. Bojonegoro Jawa Timur, Indonesia. Nyengkuyung dape sapa Cak Momon? Dawuhipun Diah Ayu Sulistiarini ingkang Sulistiarini. jinatu kromo kalian Mas Endi Kristanto. Saking pundi niki? Mas Endi niki saking Ngantru Ngasem, saking Cabe nggih. Pojokan ki, Mang. Ya Allah. Tak pikir Oleh kene pojokan kuwi lho. satu bila, Lah, satu ratek bila. modal nemen iki. Layak pengiringe kluyur nggawa pitik nggawa apa mlaku. Lah tak pikir Kang Anto, Piye? sebelah kono ono jalan raya maneh. Tak kira rombongan pengiringi liwate kono, soalnya kono jembatannya kan kecil. Ya. Tak pikir liwat jembat dalan kono, tak Lah pikir sing tak mobil pikir parkir gak kono. ngono. Piye? Ayo dalane ning kono, mobilnya diparkir ning kono padha kluyur-kluyur mangan. Lah iya mikirku yo kaya Oh, ngono. ternyata Alah, oleh ternyata pojokan kono ki mang. berarti Mbak Sulis niki walah piantunipun Iki nganten sing gak sae. nganten sing gak patek modal Ece. akeh iki. Tenan, sumpah. Mas Endi yo Lah, ganteng piye? bagus. Ora patek modal tak arani kenapa? Ora nyater elep. Ora nyatrelep, umpama 2.000, 3.000, 750 gedene 1 juta wis 3 juta. Heeh. Kena nggo tuku parcel. Dadaman iki mah kadang keluyur, Lah kadang ya kok keluyur. kluyur tak kira parkir mobil nang pojokan kono. Tak pikir parkir mobil nang pojokan mriko. Iki wong buah. Wong buah parkir ya penang ndi to dalane kono ya Allah, dalane kono ki muatoh. Menjelek lemah, utuh. Tapi sampean alhamdulillah lho Kak Momon. Piye, Untuk Kang? perkembangan 2 periode dipegang Pak Yasono ini Nggih. kepala desa cabe iki perkembangannya wis alhamdulillah. Najano papinge moncrot kabeh. Kuwi ora kaya tahun-tahun kepungkur. Piye Kang Antok tahun kepungkur Zaman iku? rikala 10 tahun atau 7 tahun, 8 tahun yang yang lalu. lalu. Cabe itu jalannya pemandangan jalan itu tidak seperti ini. Oh gitu. Utuh ndut. Belum ada papingnya Belum berarti. ada paping sama sekali sak meter lho go ngono. Dan Dan alhamdulillah. alhamdulillah saiki 2 periode Pak Yasono mbah piye gambare papingan ternyata wis alhamdulillah najana moncrot ora ngantru tok. Wadang roto. sampai ngerti dalan wadang. Wadang ki ya Allah nemen moncrote. Jampet ngitan. Walah parah. Alah. Pokoknya kota wisata 1000 lubang. 1000 lubang ya. Ngantru cabe ning ndek biyen zaman iki urung sung karpet Cak Momon. Urung usum. Mantenan ndek biyen urung sung karpet gelar karpet. Lah aku dicokoti semut londo ki biasa kok ning cabe ki. Ngono ceritane. Iya, mulai ki Subhanallah. bendul, kabeh sikil ki biasa saya itu. Biasa dan Betul. alhamdulillah saat ini sudah kados mekaten Kang Anto Tong alhamdulillah. daerah kene iki nganten temu awan jarang. Biasanya dalu. Bengi.
Bengi jelas jengklongnya gede-gede. Jengklong gak apa-apa, semut londo. Semut londo jengklong subhanallah. Ngerban mulai abang kabeh sikil. Tapi tak syukuri Alhamdulillah, nggih. Warga masyarakat ngantru nyedulur karo awak dhewe. Injih, Nyatane ya ana ayane seprono sprene, saben ana kajatan ya diaturi rawuh Pokoke nggih. matur suwun muga-muga sami sehat sedaya Pak Bu nggih. Amin. Sajana corona muga-muga tandurane ya apik. Amin, amin. Nek Nyatane jagunge iki yo luar biasa. Waduh, aku Iki bareng ngemes ping pindho jelas iki. Gung kuwi lagi pisan. Pisan. Urung kobot kok. Nek kobot kuwi ping telune neloni. Nah, aku tak pindhoni kobot ya. Ah. aman kok. Ije. Alhamdulillah mugi-mugi Hitungan kemawon Mbak mantene. Sulis kalian Mas Endi dadosa keluarga ingkang Sakinah sakinah mawaddah lan warohmah. warahmah. Amin. Allahumma Ma amin iki sambil menunggu Persiapan. Penyanyine tak telokno neh. Dipanggil lagi maka kantor. Ben nyanyi. Heeh. Nah, pucet ora gino. Buya, Heeh. wis kewajibane kok. Ayo. Ayo, yo kita panggilkan artis yang satu ini kembali, artis yang pakai warna baju biru, bingung golek nggon turu. Nah, Biru apa artinya? biru bingung golek gon turu. Kuning, kuning. Kuning kuwi rengkuwen kanthi pikiran sing wening. Sing wening pinter mah Kang Abang. Anto. Abang Abang. aku bangga. Dadi Merah membentuk keluarga yang terarah. luar Ijo, ijo. biasa Ijo iki lho jodohku. Heeh. Eh, Heeh. Pink, pink. pingin menikmati kebahagiaan. Ireng Kang. Iki rengkuwen kaya anakmu senajan anakmu. Luar biasa, Kotak-kotak. luar biasa. Kotak-kotak. Kuwi motif goblok. Masa? Kuwi motif ora Ya warna. kudu iso kok, Sok. Kotak-kotak nek diwalik. Katok-katok. Lho, lho. Kotak nek diwalik ya tetep kotak to Kak. Aku Lah, katok-katok. piye, Kak? Kotak nek diwalik ya kotak. Kotak katok-katok. Selok mau penyanyi. Ayo langsung Kaya penyiar kondang Cak Momon Sulita. sing nang TV-TV kuwi. Sing nang Cak TV-TV Momon. sing. Tekan dah. Kayak ning gone Yutun lho. YouTube, Yutun. Sing YouTube. delok Yutun, Mas. YouTube, Yutun maksudnya tambah delok nang konten. YouTube. Yo, ayo. Oke, baik hadirin yang berbahagia, saudara-saudaraku semuanya. Kita hadirkan persembahan yang terbaik dan juga terindah bareng bersama oleh Naza. Masih bersama Kusuma Nada. Tekan Anda. dah. Dan ya orang ngono kuwi banget. Piye ta aku tan. Atang. Untuk Anda, ngono lho. Kok gak untuk Anda, ngono. Tapi ora apa-apa kan, kuwi Ora tak apa-apa nikmati. sampean anak kudu banci. Untuk Anda. Kowe tak jeloki meteng lho Dik. Tapi yuk alhamdulillah gara-gara untuk Anda kuwi beat putihku, mobil beat putih kuwi lunas. Gara-gara omong tekan Tekan dah, dah. ya. Gitu omong. Beat putih sing Beat foto putih Pak. kuwi lunas. Ya Allah. Alhamdulillah. Lah aku ya kok Piye Kang? gara-gara kuwi lucu Lucu ra ora lucu, sing sing penting guyu. Mobilku kadol. Dulu kok iso mobil kadol? Kadol sing ndek biyen tak tukokno anyar nek. Alhamdulillah, baru kae lucu gak lucu sing penting guyu yo. Aku yo Icon. yo bersyukur baru kae untuk Anda. Ije, semoga dipersilakan untuk Ulinaza terspesialkan untuk panjenengan semuanya. Ayo penyanyi ki pekoh tapi ya. Saiki ya? Barbar sesuk selaku. Ya buke mas-mase njaluk lagu apa ngono lho ya. Gayane ngono ya, gayane ngono ya. Tawani. Coba ditawarkan untuk tamu undangan yang terhormat saudara-saudaraku. Hangkah kowe kena njaluk tenan piye? Jaluk tenan ayo diputer apa ini. Tutulno to, Dik. Wis ngono Tak bingung tutulno, deh. Kak. Lah, kuwi lek- Yang sebelah sini minta lagu apa Ibu? Ada request monggo dipersilakan. Gak enek. Soalnya wis paham. Yang sebelah Heeh. sini. Mak. Buyung. Luntur. Pengantin baru. Tak kayak gelo piye, Mak? Tak kayak gelo ya. Iki sapa diantar sak isone sapa ku, Mang? Walah lah. Sampeyan yo lep apa, Bu? Sampeyan yo lep apa? Lep apa? Engkek duwe kuota. Apa itu Lombok sampeyan larang Izin. untuk kuota iso. Aman kowe. Nyuwun sewu Facebooknya napa nggih? Wes. Apa ndelok kayaknya. Sinten bosan? El Bojonegoro injih. Nek Facebook kula sak mangke pun gantos Kang Anto. Apa? Cak momon tak ingin disakiti lagi. Wow, jeru iki. jeru. Kekinian deh, kekinian, Jeru, kekinian ya. Facebook iki wis tak ganti ya. Ganti apa ki? Tak kena pedet lho. Kulino mancal-mancal sampean. Ayo semoga Ulina jadi dikasih yang terbaik bareng bersama Apa Kusuma lagune Nada. iki? Luntur medune ning gelo. Oh gelo, endi to? Ndi gelo? Ayo Endi, goleki. Biar kowe, biar. Bar. kowe. Ora enek kok, ndek meng gak enek kading. Eneng. Ndi? Ora enek wis kading ora enek. Wes, kono ndang ngoceh. Piye? Ya, Sampai sing golek. Tawani to. Buke kalau tawani apa liyan. Lah ya buke njaluk kuwi aku bingung nawani to Mas, ora enek apa-apane kok kon nawani kuwi.
Kalau ben kamera kono lho. Bu, aku kan syuting oh. Delok. Sik, delok. Enek sing delok tenan apa ora? Enek Subiati Subi. Heeh. Lambaikan tangan. Heeh. Gimana, Mas? Piye? Kon duet. Kecut ya, Mas. Tak kei minyak neh no. Aku tak minyakan sik, Mas. Nih, Pak, tak kei minyakku, Pak. Pokok bengi sampean ben ngipi aku, Pak. Kakean? Masa? Lebokno nih, lebokno. Sampeyan sanggup ora, Pak? Aku sawer ngono lho. Masker tok i. Kok sok. Sik Bu, sabar nggih. Gubuk asmara wae ya. Yo anake kuwi kok. Wis, lali janjine monggo. Custom hotel yo, Mas. Kok Ayo, sok. buka. Ayo. Dina minggu sing tak tunggu. Ya ayo. Kowe ngajak ning Tawang Mangu. Banter Mas. Nganti lingser srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ngawan Solo. Tak SMS rambalesi. Tak golek nono. Yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk mengko irungmu tak ciwal lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora gelo kadung dandan sliramu ra teko. Anek mandeke janjane kowe ning ngendi lak-lakatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe malah karo wanita liya. Terus Mas Anto Kliwir channel. channel Lah. official. Halah. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingser srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ngawan Solo. Tak SMS rambalesi. Piye di? Yen tak telepon Yang balon. malah kok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk bongkoh kene. Ayo. Yen kepethuk Kenapa kebetul? mengko irungmu tak ciwal. Mati kepenyet. Karaoke yo wajar to yo kamu monjo. Muta mati yo wajar. Dane alesane mangkelake. Sapa wong sing ora gelo Kadung dandan sliramu ra teko. Lah pito. Kariu kok aku meneng sik. Lali.
gleyore to. Lah iya. Iki luar biasa kok dino iki luar biasa. Saya ayo pateni. Pokoknya luar biasa. Pateni, Mas. Dipateni piye? Lah kuwi kok duk-duk neh kuwi. Ayo, maksud pateni to. Maksud pateni. Lanjut iki. Lanjut. Karo Bareng mateni. nyegelan ya. Mateni ya. Beto, Mas. Ngedap terus toh, Bro. Enggak. Oke. Kota pote
kayak melaku. Sampun? Sampun. Heeh, sampun. Sampun siap. Mbak Ida, Mbak Ida Loproy, halo. Bisa minta satu lagu Mbak Ida? Tembang kangene monggo ayo. Anaknya gak apa-apa, ayo Mbak Ida. Bisa minta satu lagu saya tembang kangen Mbak Ida monggo. Kangen suaranya Mbak Ida kowe. Tanggapan rapet truk neng kene nyanyi karaoke, ayo Mbak Ida. Sik. Nggih. Iya sik. Cik. Saya- Oke, injih. Monggo Mbak Ida. Heeh. Itu anu memang saya Mbak Ida. Anaknya cerewet cerak-cerik kok tibenke kok saya Mbak Ida nggih, sabar nggih sekedap. Heeh. Pokoke iwangi karaoke dino iki. Pokoke dino iki aku iwangi karaoke, Mbak nggih. Iki HP-ne baterai iki rada tembang kangen nggih. Ya, sing baik nggih. Iya, lah iya kok sampean karo metu, maksudnya aku paringi lagu tembang kangen nggih. Ya, heeh.
enten pergerakan blas nggih. Paranggono blas gak payu ya. Berarti aku jek alhamdulillah karo pedet sitok ki ya. Heeh, Udik bersyukur Mbak Ida belas gak tau krungu suara gong. Dikon karaoke kaya petuk malaikat maut dekne wedi. Ogel. Mergo suwe gak mabuk. Ya Mas Manten, Aja. senyum Mas Manten. Ya Allah, metenteng ini foto bahagia loh Mas senyum. Bukan foto ronsen. Ya, ini bukan foto ronsen loh Mas, Ide, bahagia ide. ini. Piye? Panas. Alah, long panas kene kono ya sok. Koyo adoh Koyo kok piye. adoh diusungi adoh wong sampean rene ya budal dhewe ra diterno. Lho, piye sak kendel-kendele wong lho sampean iki. Tatak tenan kok iso. Tatak Luar ijen. biasa. Bensin sak liter sewengi ya kanggo balik ping 20. Heeh. Kadang-kadang malah ra montoran metu guritan metu ngarep nyelentem rono. Lho, Paribasane no sukut ra kok berdukul Mas Nah, Anto iya, ya. entek mati perkara digeramasot. Eje. Wingi aku semangatku Kang, ya Allah. Iya apa Kang? Barang kuwi wong jenenge wong tanggapan yo arang-arang. Heeh. Tuwangi turu anggitku ki biasane ning sawah tak peno wong kabeh. Iya terus? Budal nyempret aku. Budal nyempret rek. Jadi werenge akeh lah, aku Heeh. dasar rapate roh obat. Iya. Ternyata sing tak lebokno kleru obate. Lah, Tak sempret bareng 3 dino, wah wis bar tak sempret. mbok tiliki 3 maneh. dino tak tinggal tanggapan, tak tiliki neh. Seweneng sampean jelas kok omah. Seweneng. Iki jelas omone wereng wis Wereng. padha mati. Heeh. Heeh. Diadak sak tandure mati. Loh kok iso ki masalahnya kepiye Kang? Kleru rondap. Lah kuwi obat suket mbok nggo, Ah, kleru sampean. Wah, tekor. Kudune nganggo sapuru kuwi. Wah, pinter to iki. Lombokmu kayak mati to. Tuno 7.000. Pira? 7.000. Payu pira? Tuno 7.000. Tuno 7.000 sambat aku sing 20.000 meneng ae kok sok. Pemula Kang Anto Iki ya. ape ning ndi kuwi ape ning ndi. Sik lungguh sik kok urung bar kok iso wis Munggah kono lho munggah. pangkon-pangkonan. Heeh. Sik dijupune kursi tak jupune kursi Kang. Ya jebune kursi, pundhutke kursi. Heeh, pokoknya kita itu wis berkorban, sing tani tetep tani wong seni iki pokoke aboh, pokoke. Wis sabar Mbak Ida muga-muga sampean bar beto wis mulai pergerakan gini insyaallah. Alhamdulillah mugi-mugi mugi-mugi. kemawon. Sampun ada tanda-tanda ketika Lah niki. nggonku nek manganan sapa nek gak Mbak Ida terus piye? Ya tetep kuwi wajib ya. Ya, Heeh, iya, manganan. Gak Mbak Ida ra marem kok jarene kok. Tarime Pak Bayan kuwi to? Iya, nggon kuwi. Nggon kuwi. Aku dek biyen yo tau ning kono. Oh, tak maling no. Eje. Selamat datang Mas Manten, Mas Sinten mau paring asma? Paringi Mas Endi. Mas- Mas Endi Kristanto. Kristanto dengan Eje. Mbak Mbak Sulistriarini. Sulistriarini, Heeh. ya Allah. Jenenge Sulis kok bojone Cak Momon ya. Bedone Tria tok. Heeh. Nek sing kono Sulistiarini. Sulistriarini. Dan iki Sulistriarini. Iki ya beda sekabehane. Bedane ning Nek apa? iki Mbak Sulis ki cilik. Heeh, ning kono. Wah, Aja mbok sebut. gak Gak pede aku. jumbo. Jumbo gaudi tapi mbuh ra karuan kowe kan. Sak domi iku lho. Atau bojone codot lho. Gaudi. Oh, Eje. Iki ngetarane Mas Codot ki pinter ngopeni bojo. Bahagia tau tetepan. Ayo adang ya nek adang dhewe mosok codot kok nadang ya paling rumangsamu kok. Eje Sehat kan. walafiat yo nggih. Alhamdulillah keluarga sehat nggih. Alhamdulillah. Nah, Nggih. anake sing nomor 1 iki ya. Wis nambah apa urung? Wis nambah purung. Alah, codot kita gak truk kita. Apane sih gak tok? Nyerot gede. Gak truk. Aku tau kaya mengantur iki pokoknya selamat datang Mas Manten. Saya doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah nggih. Amin. Muga-muga enggal-enggal nang meteng ya Mbak ya. Amin amin. Mas kawinnya pinten Mas Endi? Pira? 300.000 bojo ayune ngono kuwi. Kok murah men? Murah men mok 300.000. Kanggo selawase, Ji. Kanggo selawase lho. 300.000. Aku cak memendengi Heeh. ning cepu kono Surjati entek 450 gudi wireng. Tapi aku gak sampai bar aku mulai sik aku kok. Aku ora sampai tutuk aku mulai Mulai sik. nyadek sambat ngene le. Piye? Anu wir wah jangkrik tenan jenenge apa? Wong gudi wireng lah kenapa kok kleru? Lampune mati cuk. Aku langsung metu ngono perkara yo nyawak kahandane koyo ngono. Heeh. Yang penting rukun nggih Mas. Heeh, digandeng Mbak suaminya biar kelihatan mesra nggih. Nggih sering apel mriki Mas Andi. Lah jenengan teng dalem napa kerja? Teng dalem? Kerjanya di rumah berarti ya di sini. Lah kok ora dolan nggone maratuame apa? Sungkan. Lah modelmu aku ora percaya dari sungkan model kayak Mas Endi ngene. Lah serepet ora bakal bojomu gak ngene ting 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 ting. Gak mereteli mripate tapi ya gak ting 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 ting. Wes sing penting rukun nggih. Heeh, pengen anak pinten Mas Minjang Mas? Pengen nyogo pinten? Kalih mawon cekap nggih. Heeh, Mbak Sulis. Mbak Lis. Mbak Lis cekap nggih. Oke. Wis marem 300.000 nggih. 300.000 pun siap. Nggih siap.
Siap sekabehane lho. Siap sekabehane nggih. Heeh. Kanggo sak lawas-lawase Sing kuwi. penting tak dongakno rukun ya. Heeh. Muga-muga dadi bojo. Amin. Ora mung dadi muga-muga Dadi jodoh ora mung dadi bojo. Heeh, bedane apa bojo karo jodoh, Bojo Kang? kuwi iso pegatan. Kan nek jodoh. Insyaallah bakoh sampai tuwek. Amin, hanya maut yang Amin. bisa memisahkan Nah, mereka berdua pastinya. Pacarku 5 langkah. Terus? Oh, Pak Nyamuk berarti, Pak Nyamuk iki. Berarti apal. Pak Nyamuk, Ceritane apal. Jenengane Heeh. termasuk tiang sae Mas Endi. Injih. Lah piye kok dipek mantu tanggane Tanggane terus dhewe, apik-apik nek gak kok? orang pilihan gak mungkin. Gak mungkin. Wis Heeh. apal bendinane. Sudah tahu karakteristik masing-masing Heeh. sudah tahu. Pertama kali Mas Endi, pertama kali yang mengucapkan cinta siapa? Ayo, edik lho ki keseharian bendina roh lho. Sampeyan yo ngerti bojone sampean lho, Mbak. Ayo, sapa sing seneng dhisik sing dikarep? Sapa ayo? Mas Andi napa Mbak Manten? Dalem? Kali lali. Oh lagi diingi kok lali kok Lah gampang iya, melali loh. Ketoke wong loro ki gak romantis beles. Heeh. Ketoke tapi kan Manggilnya- nek modele iki Mas Hendi sing mengungkapkan rasa Iya. cinta untuk Manggilnya Mbak gimana, Sulis iki. Sama Mas Andi manggilnya gimana? Mas? Sayang, Mas. Sayang? Kadang-kadang sayang. Wow. Romantis wow. banget. Biasa Biasa- nganten anyar biasa Ah, ah. ngalor ngidul digandeng, Oh, iya. mangan ditulang, Iya. klambi disiapi. Misalnya kesandung no ya, Aduh, Allah Allah, watune sing disaduki. Dados sampeyan anak loro kesandung matamu. Matamu kok. Nek saiki, Saiki. saulan rong wulan insyaallah ya kesandung duk no watune sing Ya Allah, diseneni. Dek. Heeh. Umpama kesandung watu Watu. tak canda tak giep. Pui lah, heeh. Lah iya kadung tresno. Kadung iku tresno. kuwi. Kesandung jegluk, wah, watune watu kok ning dalan. Heeh. Sing diseneni watune. Senene watune, Iya, padahal sing kok nek salah wis sing salah sikile. sikile. Baru Heeh. sepeda anak loro. Loro kesandung dauk. Heeh. Gajer ae. Dandak. Muga-muga ora. Ijih. Sing penting rukun tak tangan nggih Mas nggih. Ijih. Heeh, kene timbang mbok pangku abot kene. Tidunke. Kok merengut teket mang to pajae. Apa mbok idoni piye aku? Model ngerti Kang Anto Ayo, kok kene, bedone. kene, kene. Ayo sing Kene. cilik-cilik. Kowe medun kipasmu tinggal kursimu sunggi. Lho. Kok iso sembrono Medun besar toh? tuh. Bocah Ayo kok sini anaknya adik metu kecil. ketmu. Adik Celana kek. sini. Ayo caloro ki ipin-upin, Heeh. medun. Kipasnya ditaruh di situ. Yes, Nah. di situ enggak apa-apa. Iki lho medun mbek bature. Lah, Heeh. coba cekeli ya toh, Mbak. Blangkone gegedean kok taker plontrang. Sangar. Sapa jenenge iki? Oh, Febri. Febri, sini Beb. Pep. Ngantrine Pep. Main di Pep. Ngantru. Ngantru. Sing banter to Pep? Ngantru. Lah, Ngantru. nyantru karo Kenapa murem. sejarah dikei jeneng desa Ngantru? Kabeh ku ono ceritane Mulai mestine. kok ngasem. Iya. Ngasem kuwi dhewe perapatan kono kuwi kan PT Asem akeh. Oh, akeh. Dek biyen zaman semono ana buta ijo gawedhe. Iya, perapatan kono kuwi. Ning isor wit asem, mergo aseme akeh dikei jeneng desa. Sompen yen ana rajane zaman desa kene iki tak kei jeneng Ngasem. Dok dreng. Ngalor nih. Walor. Mlebu ning daerah Ndukoh. Dukoh, iya Dukoh kono. Ndukoh ki ngalor. Heeh. Buta ijone iki leren. Heeh. Sendukul karo ning kono kasoh. Kaso. Makane dikei desa Dukoh Ndukoh. sendukul kasro kaso. Duk mlaku ngalor neh. Ngalor neh teko Ah, Ngantru. Ngantru. Tok Ning kene kene iki. leren. Heeh. Bar mangan kuareken mangan karo turu. Turu. Nganti turu dikek jeneng desa. Ngantru mangan karo turu. Duk ngalor neh. Teko desa Bareng. bareng. Heeh. Neng kono ki bareng-bareng akeh-akeh sak keluargane buta ki padha ngaleh neh kabeh. Soben yen ana rejane zaman dikek desa Bareng. bareng mergo mlaku bareng-bareng. Bareng dampyak-dampyak. Kolor delalah kesandung jegluk Mak- teko desa Jampet. Jampet. Getahe murah-murah. Mangkane dikeki jeneng Jampet. Jampet. Neng kono sak jam getahe mampet. Pampet. Oh ngono kabeh ono ceritane. Sejarah. Sejarah Kang terus ngawalor ning Kasiman. Heeh. Untuk Kasiman kuwi Iya. butone ning kono, Heeh. untuk Kasiman. Heeh. Ya wis ngono kuwi tok. Kok kabeh kok buta kabeh sak eneng-eneng. Ceritane zaman simbah Oh, ya ngono kuwi ya, kok. heeh. Asma ki nduk Jih, penakok iki ayo. paraku mek apa. Pemain di Ngantru ya. Ngantru. Mas piro le? 4 4. Heeh. Sekolah? SD. Aku iki greget no. Perkara piye Kang? Perkara sekolah ki lho. Heeh. Nah, anakku sing SMP ku sing greget ke. Saiki kan usume gak sekolah to. Iya. Usume kan pelajaran daring Pak Bu nggih. Daring Sing liwat itu. bosen sing kudu muring-muring Pak Mboke. Mesti ra ngarah ora. Lah anakku iki padha ae kok dikuwongkon
apa daring iki ngerjain tugas iki angel ndulok baru tak delok nang pojokan mualah tenan tak delok. Lho iki apa to kok delok menteleng. Oh, apa iki aja delok ngono Oh, sampean semakin penasaran. Pengen penasaran tak delok bareng ngono HP-ne tak jual lho. Heeh. Lah kok delok film konoan to? Film kuno sing piye? Film Doraemon lho. Weh, alah. Film kulo, film kiku-kiku. Oh, sing ngono kuwi. Tak suwene nih. Waduh, terus? Kowe kuwi lho aku ya ngono. Heeh. Bocah cilik kok delokan film ngono sing ora-ora. Terus dijawab piye karena sampean? Gorene apa nih? Ndang aleh metu aku. Heeh. Terus Terus berpendidikan. terus sampean piye? Aku Tapi mbok kepruk mesti. ora. Terus piye? Tak delok filmnya apa. Heeh. Terus mbok praktekno. Gak aku. Eh. Aku melon delok. Oh, ngono, ngono. Rumangsamu. Yakin kabar. lho buke mesti jengkel padha anek kon gak suka malah main gift FF. Cah nom ML Mobile Legend. FF. FF Fight apa Mas? Aku gak dunung marai. Saiki anggere ngopi padha ngene. Ayo anu Bang, ayo Bang. Ngono ki lho, mainan apa ya? Lah aku ora paham ra mudeng. Ki sapa jenenge? Aris main ndi? Oh, main kono. Sing iki. Kowe gak roh omahmu, Aris? Ngantru. Didingin dong, didingin. Heeh. Aku roh Badrun Solo Kotok meneh warake. Drun. Wo, alah ngrabuk. Badrun iki saiki wah. TSP. TSP artine. Tukang son polireng. Iki sapa jenenge iki? Fatim, Fatim, mau main di tim? ngasem, Ngasem main di? Yo ngasem. Ngasem. Iki main di? ngantru, Main ngantru. Jenenge sik to. sakila, Satimah. Heeh, oh ya bocah ki. Iya Satimah Dek ya. Awake deloke susune apa ya iso apik ngono. Piye? Oh Satimah Kang. Satiwa. Iya. sakila, Sakila. Sakila, Sakila. rapate jerah untune tayangan. Tak kira Kene sing gede, Satimah. sing coklat medun, sing coklat. Ayo sing coklat, sing coklat. Anake topo iki? Alah, bocah kok tokol kotukulan bung ya, matoy. Iki mboke. Wah, bocah kok Iya. lucu ning ngono dadi gendong mboke aku. Aduh. Kudu gendong anake kok gendong mbok iki piye to? Anake Selain itu. kurang abuh. Ngono Mbak ya. sinten iki? Oca. Main di, Ca? Ngantru. Wis dibojo perong, Ca? Ah, Cocok. ndang di anu. Nah, Di jomblo-jomblo iki lho. Wis di pacar perong, Ca? belum. Dorong lo jujur. Mamu gak Ca? Mamu gak Ca? Mamu sebelah ndi? Ono to? Oh. Wah, apal iki berarti kuliner rono sampean Kang ya. Heeh, iki. Asine yo ngiri-ngiri tapi dhek gak wani kondo. Gak wani. Ca ganti pacar ya, Ca? Dia sekolah, Ca? Kelas berapa, Ca? SMK apa? Jurusan apa? GP itu apa? Alah, geologi pertambangan. Cak, lo jurusan geologi lo lulus rata di popo, mana tadi penyanyi. Jurusan geologi lo sekolah ngeblong, numpak angkotnya yang bareng lo, tahun biru siapa? Siapa, Dek? Numpak angkotnya usrok. Malah ngeblong numpak angkotnya usrok. Ojo ngeblong ya geologi kalau rata di popo. Jadi penyanyi penak. Geologi malah bayi. Geologi pertambangan. Nah, Dek biasa tibur. Lah iya kene kan pertambangan jurusan ngebur. Lah iya. Heeh, mulane kulino dibur kene. Mbak Sinten iki? lima, Emang dari mana? ngantru, Masih sekolah juga? Kelas berapa? 1 SMK, SMK di pasar burung. Sudah. Sedengan. Enten ono 2 tahun, setahun 2 tahun ya. Heeh, iki ora enek orjene wae njaluk saeneke ya, Ca. Yang saeneke. Sing penting enak nggo goyang kan to. tepung kanji Dik ono Dik, tepung Tepung kanji digoleki tepung kanji. Tepung kanji ono. Wis pokoknya 2 lagu cukup ya. Cukup, Wis Kang Anto. Nanti setelah ini ada upacara Prosesi lepas balon. Modern saiki. Modern. Saiki nek lepas balon sampean lepas cempe, lepas wedhus, pedet diculo, Heeh. lepas doro. Iki sing entuk berkah ya Mas Adi iki, Mas Mas Adi Adi. balon iki. Heeh. Balone payu alhamdulillah. Heeh, alhamdulillah Laris pokoknya. jadi. Ayo. Ayo. Aku di Semoga esuk-esuk ning tepung kanji. bareng pinggir dalan kono. Heeh. Sampun Mas, operator. Oke, terima kasih. Usuman ada. Kuwi anu to.
mawon nggih. Ya. Nah, saya Diumbul apa niki, Mas? Ya. yo gak dibeledosno lambemu beledos. Oh, aku yang melok terbang. Apa nah iki lagune? Ayo kene. Oh, oh. Ayo satu lagu. Ayo Mas. Ayo joget ke aku. Apa ya?
Bapak Ibu mengatakan wau alhamdulillah acara resepsi ing kalodhangan dinten enjang punika tansah pinanian rahayu wilujeng kanthi pambeng. Pramila adicara Purwamadya lan usana mboten wonten alangan punapa-punapa pramila monggo ngomre Gusti. Mugi-mugi saparipunaning adicara pawiwahan prasaja menika panjenenganipun Bapa ingkang hamugati. Nggih panjenenganipun Bapak Rati Saribit Ibu Lanem. Muga-muga rezekine ora lokak ning Tambawa kebak, makmur sarwa kang tinandur, gemah ripah lan dinawi, panjang umur kathah rezeki. Sedaya panjenengan atur panuwun tanpa upami, matur suwun sugeng kondur, sugeng pinanggih Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ra lucu, sing penting guyu. Bapak Ibu tamu undangan yang terhormat, sebelum panjenengan semuanya untuk meninggalkan tempat, nanti bisa berfoto bersama mempelai berdua, ya. Namun sebelum berfoto, untuk melangsungkan prosesi lepas balon untuk panjenenganipun Mas Endi dan juga Mbak Sulis dipersilakan untuk berdiri dulu bentar untuk menuju ke tempat yang sudah tersedia. Nyuwun sewu keluarga besar Ampun Bibarumin, ya. Ampun Bibarumin. Foto rumin. Ampun Bibarumin, ini prosesi lepas balon rumiyin. Bakdo lepas balon pakai foto-foto ya. Nah, kita semanggakan. Balon merupakan satu bentuk ucapan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya merupakan satu doa yang terbaik untuk yang berbahagia. Mas Endi dan juga Mas Sulis, semoga dalam mengarungi rumah tangga, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, bahagia hidup ya wa akhirah. Amin. Allahumma amin. Tanda dilepaskannya balon oleh mempelai berdua. Semoga doa yang tercurahkan senantiasa langsung menuju ke Allah Subhanahu wa taala dan semoga bisa langsung tertuju untuk yang berbahagia. Doa terbaik senantiasa terlambun untuk yang berbahagia dengan ditandai dilepaskannya balon ke udara dan semoga doa-doanya langsung terkabul dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas kebahagiaan mempelai berdua yang berbahagia yang tentunya sudah menjadi pasangan suami istri, sah menurut agama dan juga sah menurut tata negara. Mas Endi Sutanto, putra dari beliaunya Bapak Saman Ibu Samsuti, dan juga
7 Maret 2021 telah terjadi peristiwa yang sangat sakral, satu peristiwa yang sangat mulia tentunya atas pernikahan dari panjenenganipun